يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب بلغ الوسيلة يا رب وصاه بالفضيلة يا رب وارضى عن الصحابة يا رب وارضى عن الصلالة يا رب وارضى عن المشايخ يا رب فارحم والدينا يا رب وارحمنا جميعا يا رب وارحم كل مسلم اللهم صل على محمد نستعين بنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ya monggo sareng-sareng maos napa menjiwai tiba dados kitab tiba niku termasuk kitab sing dados idolane panutane Sayyid Ali ya sing gadah Sahihul Simpit Duror. Alhamdulillah utawi sakabehane puji lillahi kagungane Allah Al-Qawi kang kuat Al-Ghalibi kang menangan niku maknane ora tau kalah sing kersane Allah mesti terjadi ya wa ghalibun ala amri Al-Wali zat kang banget sayange banget ngurusi maksud wali ku sayang utawa ngurus nggih makane diarani waliul amri sing ngurus urusan apa sing ngurus urusan at-talibi turzat sing nuntut sing golek misale Allah talibun laka khairan Allah yang menuntut kita supaya kita melakukan kebaikan jadi at-talibi zat sing ajak-ajak atau sing nuntut al-baisi zat sing nangekno sangka kubur bais sing sangka kata baksu al-waris zat sing maris jadi kowe ben nak mati wis kabeh bali ning Allah inna nahnu narisul arda wa man 'alaiha al-malihi zat sing paring mane bahasa Arab peparing minha dadi ana wong nak ndok beasiswa ini bahasa Arab sakniki napa minha dadi entuk peparing asalibi kang iso degel sing iso ngilangi nikmat jadi Allah ya apian tapi nak kowe saenakmu dhewe Allah nganggo status salib yang bisa menghilangkan nikmat itu napa salib bisa menghilangkan nikmat itu alimil kaini Allah zat sing pirsa barang sing ana al kainu isim fa'ile kana yakunu kaunan fa huwa napa kainun barang sing ana wal ini lan barang sing terpisah jadi meskipun sesuatu sudah terpisah dari Anda Allah pirsa jadi kamane barang sing sepele sekalipun yang keluar dari Anda Allah pirsa nafas untuk apa kowe ngidu kanggo apa yang keluar dari fisik kamu apa semuanya Allah pirsa wazaili lan pirsa barang sing ilang wazaili lan barang sing budalan yusabbihu maca tasbihu ing Allah apa al-afilu barang sing ape surup afil manane sing ape ilang ape surup manane dari Nabi Ibrahim inna la uhibbul afilin aku ora seneng barang sing iso ilang wal ma'ilu lan barang sing condong sing wis miring ya maca tasbih ning Allah wa tali'u lan barang sing muncul lane garene tulu usyamsi mergo muncul fa huwa tali'un wal gharibu lan barang sing surup lane darane hurufus samsi wa wahidu lan ngijekno mentauhidkan hu ing Allah sapa anatiku wong sing ngucap wa suami lan sing meneng jadi wong soleh-soleh iku ngomong ya ngomong tauhid, nak meneng ya mikirna napa tauhid. Ora kaya wong fasik ngomong urusan dunya, meneng ya mikir dunya. Wal jamitu lan barang sing atos kaya watu, barang kabeh ya maca tasbih, wa itu lan barang sing cair kados banyu. Sangga kata zaba yazubu dauban, maknane barang sing napa cair. Yadribu dadi gerak doroba maknane gerak doroba iku lafaz sing maknane paling akeh mukul ya doroba gawe ngene apa doroba terus napa inna waha la yastahi ayyadriba maknane ayyaj'ala napa ayyaj'ala Allah itu tidak malu ketika harus membuat percontohan niku Quran ngendikane napa ayyadriba napa yadribu dadi gerak dadi beraktivitas di asli lan adili Allah asakimu barang sing menang wa yaskunu lan dadi tenang bi fadli sebab fadli Allah sapa adribu wong sing aktif sing gerak sing aktif jadi gamane manusia yang aktif kadang menang ya mergo fadli Allah mbok gerak ya mergo fadli
Allah. Dadi kamane kowe meneng ning kamar ya kersane Allah, ki gerak ya kersane Allah. Batas napa walahu masakana fil laili wan nahar. Dadi kowe nak sakana ya kersane Allah. Tapi Allah ngendikan wa walladzi yatafakum bil lail wa ya'lamu ma jarahtum bin nahar. Dadi kowe aktivitas ya kersane Allah, ki gerak ya kersane Allah. Termasuk goblok kabeh ya kersane Allah. Ngene rasa mbok kedingin teman-teman wong goblok ya kabeh kersane Allah. La ilaha illallah. Hakim bonute Allah dat sing bijak. Azhar kang ngetokno sapa Allah dadi ahikami ing keindahan pira-pira hikmah Allah wal ajaib lan Allah sing gawe pira-pira keajaiban. Dadi Allah super gawe ajaib. Wong kere melarat randhe duwe elek apa yo rabi iso seneng mergo Allah iso gawe keajaiban. Nak ganteng terus duwe akeh guyu pantes ora ndek apa nak guyu kok bianter. Nah, iku Allah kabeh sing ngersakno. Iku ajaib apa? Ajaib. Lalu nak anak presiden guyon itu biasa, anak iki gede guyon biasa. Ora wong mapan guyon biasa. Iku melarat ora duwe duwe. Dene sarung tok ora kober kaosan tapi nak guyu. Banter napa? Nah, iku keajaiban napa? Allah bisa ngatur konstruksi komposisi dengan segala keminimalan tapi Allah bisa ngatur sedemikian rupa supaya tetap tertawa lepas. Oh iku ya rada angel modifikasine rada angel. Tapi Allah ala kulli syai'in qadir. Iki tetep iso wae. Kok Allah tetep annahu adhaka wa abka. Allah zat sing maringi guyu. Mbok kowe melarat kaya apa tetep Allah punya cara untuk bikin Anda tertawa. Wa abka dan Allah yang bisa bikin kalian nangis. Mbok maju kaya apa Amerika, kaya apa teknologi canggihnya, dibingungno satu musibah yang nangis tenan wong Amerika wong Eropa. Sementara Indonesia rapati canggih santai kan wah. Bengak. Mergo Allah ketika punya sifat pasti ta'assur, pasti terjadi ning makhluk. Allah ngendikan adhaka bisa bikin orang tertawa, abka dan bisa bikin orang menangis. Mulane apapun kondisi kita ya iso guyu ya iso nangis. Ya wis ngono pangeran kersane. Mulane nek ana santri guyu mbarno iku asarun min asari rahmatih napa? Asarun min asari rahmatih. Wis kebayang ngono. Allah itu sangat mampu gawe fitarti hadil kualibi ing dalam nertibno susunan ikilah pira-pira alam raya. Bagaimana kolab itu haikal itu alam fisik. Allah lah yang mampu sedemikian rupa ngatur ketertiban alam raya ini. Ngatur galaksi sedemikian rupa, matahari di sedemikian rupa, rembulan sedemikian rupa. Mulai diatur hakiki sampai sing finazuril aini. Ya ora warai benda di wong alim. Dunya iku mesti ana loro, ana hakikat, napa? Hakikat itu manusia dipasrai akal, napa? Dipasrai akal. Tapi manusia itu ya kedikte atau terkooptasi, terbatasi oleh nazarul aini dalam pandangan mata. Karena manusia itu menganalisis dua hal sekaligus yaitu hakikat dan zahir. Nama hakikat dan misalnya gini. Rembulan itu pernah enggak gerhana? Ya enggak pernah. Rembulan ya tetap rembulan, bentuknya enggak pernah terkurangi. Ketika gerhana ya ora terus dipangan apa? Buta terus ditutuki kentong ben butane mire iku ya ora ono ngene iku. Tapi ada satu sistem di mana rembulan terhalangi pandangan ke kamu. Karena terhalangi itu terus ketok gerhana. Kemudian orang menyebut itu gerhana. Itu sini fi nazaril aini. Hakikatnya rembulan tetap seperti semula. Surup yang ngono, hakikatnya matahari itu enggak pernah terbenam di bumi karena matahari akbaru minal ardi. Jadi enggak mungkin matahari tenggelam di bumi. Tapi secara pandangan mata, matahari tenggelam di bumi. Berarti ada hakikat, ada nazarul aini, sudut pandang yang dilihat. Karena manusia itu punya dua sisi, maka ini penting. Nah, pentingnya adalah supaya orang itu nak didelok ya ora mesti iya, nak iya ya ora mesti kena didelok. Kaya Allah zat sing wujude hakikat. Bahkan Allah ku wajibil wujud, tapi ra kena didelok. Kadang barang ra wujud malah kena didelok. Kaya kasaro bimbiki ati yahsabu dzamanu napa ma'a. Ana fata morgana dari jauh kamu kira itu air, ternyata sama sekali tidak air. Nah, di sini ini jenenge Allah sing nertibkan itu semua fitarti bihadhil qawali. Nah, itu dasar ilmu tafsir, ya dasar napa ilmu tafsir. Mengenai ilmu tafsir niku nak barang ra hakikat iku diisnatno ning ar-ra'i, eling-eling ya. Napa? Ar-ra'i yang melihat ya ra'in bahwa ar-ra'i. Misalnya gini. Ketika Dzulqarnain berjalan ke arah timur, ya. Dzulqarnain jalan ke arah timur. Ketika Dzulqarnain jalan ke arah barat. Iku Allah istilahno ora kok
Faiza asyamsu ghoribah. Kemudian matahari itu tenggelam. Itu mesti salah. Salahnya mergo hakikate matahari ora pernah tenggelam. Tapi di istilah Allah wajadaha taghrubu. Maka bahasa yang benar itu ra'aitu syamsa taghrubu. Kamu enggak boleh mengatakan asyamsu ghoribatun. Itu salah. Karena kalau kamu mengatakan matahari tenggelam itu salah. Karena itu ngomong hakikat. Tapi kalau ra'aitu syamsa taghrubu, saya melihat matahari tenggelam. Ai fi nazaril aini, dalam pandangan kamu. Tapi hakikatnya orang tahu tenggelam. Mulane Allah nak barang ra hakikat itu diisnadno ning ar-ra'i yang melihat wajadaha taghrub alam taro qul ara'aitum karena ndak menyentuh hakikat. Paham ya? Ndak menyentuh hakikat. Namun jadi itu misalnya aku kayak wong-wong darani kuwe. Wah, santri-santriku do hafid. Ai fi ru'yatihim. Utawa fi dzannihim. Utawa fi yakinihim al-khati' dalam kesalahan yang salah, keyakinan yang salah. Iku ora hakikat. Jadi misalnya kita koi, apa saya itu hafal Quran, ra'aituhu hakadha. Kowe cuma muni huwa kadzalik keliru. Nak huwa kadzalik yang ngomong hakikat. Dan itu pasti salah. Yang benar kok azunnuhu kadzalik utawa ra'aituhu kadzalik. Ya ketok. Enggak lah. Mulane Allah ora tau ngendikan srengenge iku surup, tapi ngendikane apa? Wajadaha takhrub. Dzulqarnain menemukan matahari dilihatnya sebagai yang tenggelam. Wajadaha tatlu. Dzulqarnain melihat matahari dalam pandangannya tatlu, terbit. Karena hakikatnya matahari tidak pernah terbit, enggak pernah tenggelam. Tapi ada sistem putaran bumi yang kalau kamu di atas darani ini siang, kalau kamu di bawah darani apa? Malam. Iku hakikat. Jadi dunia mesti ono hakikat, ono dohir. Ya, nazari jenis fi nazaril aini. Mulane Allah kadang ngendikan wa huwal ladzi yabda'ul khalqa summa yu'iduhu wa huwa ahwanu alaih. Allah itu zat yang menciptakan langit dan bumi dan yang menciptakan kamu semua. Dan ketika Allah mengembalikan kamu semua lebih mudah daripada memulainya. Itu ai fi nazaril aini karena mengembalikan kamu kowe mate jadi lemah jadi debu. Artinya apapun itu kamu ada materinya, materi yang bernama kamu. Paham ya? Sekarang meskipun sudah jadi debu. Ketika Allah mengembalikan kamu jadi kamu lagi, ketika yaumul ba'tsi ada materinya kan? Nah, di mana-mana menciptakan dengan ada materi lebih mudah ketika memulai dari sama sekali enggak ada. Paham ya? Jenis nazaril aini menurut pandangan kita. Tapi iskalnya satu, Allah itu la yata'assaru alaihi syai'un. Allah itu tidak pernah semua sulit. Semuanya sama di depan Allah kun fayakun. Maka fi'lullah wahid, fi'lullah. Jadi Allah gawe gunung sing canggih gawe kowe sing cilik ini padha wae. Kun ya dadi kabeh. Tapi finalul ini tentu menciptakan langit bumi lebih ruwet timbang menciptakan kamu. Lha iku disebut la khalqus samawati wal ardi akbaru min khalqin nas. Finalul aini atau finalul makhluk apa? Finalul makhluk dalam pandangan makhluk. Wa illa inta Allah semuanya sama karena Allah cukup kun. Jadi Allah gawe wong Arab sing bangir mbek kowe gawe pesek iku padha wae. Kun dadi kabeh. Ora kok terus gawe wong bangir luwe angel-angel gawe kowe cara nurutane. Nak wong bangir iku kan ngambil nafas gampang. Gawe kowe ku angel nurut. Pesek iku nafase piye? Wong kok angel kan. Terus ra di dhuwit kok iso seneng piye carane kan angel. Tapi Allah ku kabeh gampang kun. Saya. Untuk bojo elek iso seneng angel gawene angel. Dan mbak-mbak untuk bojo elek ora ngerti dia seneng ae. Lha ku butuh kekuasaane Allah. Mestinya kan kecewa terus. Udah ya seneng. Dalam darah ini bojo elek ku unik. Dadi ora kok darah elek tapi apa? Unik. Dadi pangeran. Lho kabeh pangeran. Zaman delok wong Afrika, ratu kecantikan Afrika. Kowe delok bingung. Ngono kok paling ayu-ayune nang ndi? Tapi Allah bisa mendesain orang Afrika sepakat darah ngono iku paling ayu. Ora tak pikiran kayak iso. Sing delok kene bingung wong Indonesia. Waduh mungkin ratu kecantikan Indonesia delok Afrika yo bingung, putih cempek darane ayu-ayu. Tapi itu Tuhan bisa bikin semuanya. Ya, eling-eling ya. Pokoknya yang ilmu tafsir ono kaidah sesuatu itu kadang dingendikan Allah fi nazaril aini, kadang merujuk hakikat. Kalau merujuk hakikat ya innama amruhu idza arada syai'an ayyaqura lahu kun fayakun. Enak menunjuk zahir ya ono akbar, ono ahwan, ada yang lebih mudah, ada yang lebih sulit. Paham ya? Tapi kabeh iku ilmu zahir, nggih. Napa ilmu inda wa iku sawa, napa inda wa iku sawa.
Padha saiki cara zahir wujude Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku zahire nabi akhir zaman, nggih zahire. Hakikate ora, Nur Muhammad itu ada sebelum Nabi ada. Paham ya? Karena itu master, napa? Master. Kalau ngene lho misale, aku gawe wayang. Ya aku gawe wayang terus ono, misalnya aku gawe cerita Joko Tingkir, misalnya Joko Tarub. Mesti kan sebelum itu gawe sistem kerajaan, terus gawe proses Joko Tingkir lahir. Padahal tujuanku itu gawe lakon Joko Tingkir, tapi kan sebelum itu saya harus bikin sekian skenario. Baik tak gawe sistem negaranya, tak gawe semuanya terkait. Padahal mau aku kepengen nunjukno suatu saat sing mimpin wong sing jenenge Joko Tingkir. Ketika aku gawe wayang seperti itu, pikiran saya pertama kan tentang Joko Tingkir. Meskipun skenario harus bikin negara dulu, mbahnya dulu, buyutnya dulu. Ketika Allah sangat mencintai Nur Muhammad, sebenarnya Nur Muhammad itu dibikin dulu. Tapi Allah dari awal merencanakan itu hidup di akhir zaman, maka dibikinlah mbahnya dulu, buyutnya sampai Sayyid Abdul. Kira-kira ngono analoginya, paham ya? Analoginya seperti itu. Kayak kowe desain de bangunan. Itu kan kamu tahu, sebetulnya pertama itu yang kamu bayangkan itu bangunan seperti ini. Kemudian mau tidak mau harus ada yang dibikin dulu. Tapi sebetulnya ada master yang dari awal itu yang paling kamu inginkan. Kayak kowe gawe cerita ning film utawa cerita ning pewayangan. Misalnya tentang Joko Tingkir, ya Joko Tingkir itu lakon. Nah, Gatotkaca ya Gatotkaca itu lakon. Nah, Allah ngersakno alam raya ini lakone utamane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi Allah tahu secara zahir harus dibikin di akhir zaman. Tapi hakikatnya Nabi itu sebelum Nabi ada. Nah, analogi ini kira-kira. Jadi kalau saya sekolah ke orang modern, apa cerita ahli sunnah Nur Muhammad, apa ora hadis. Ini bener ora kok ora ono napa? Ora roh cangkeman loh. Cangkeman wis meneng nek roh iku meneng. Ya jadi beda. Lah mergo dunya iku ana secara nazaril aini tentu nabi wujud ba'da Adam, ba'da Syekh, ba'da Musa, ba'da Isa. Tapi secara hakikat Nur Muhammad itu wujud qabla nabiyina Adam alaihi salam. Ya kalau ini kalau misalnya kan tulisan Alhamdulillahil qawil walid kan tulisan. Terus ketika kamu ingin bikin tulisan ini mau tidak mau kan bikin kertas dulu. Bikin kertas dulu itu harus nanti pohon dulu. Akhirnya kertas sampai pohon di sini. Pohon kan. Tapi sebetulnya tujuan utama kamu bayangno jadi kertas terus kamu tulisi Alhamdulillahil qawil walid. Berarti ini kan mahalun nazarika yang jadi pusat perhatian kamu itu yang mau nulis itu. Meskipun mukadimahnya harus bikin pohon, dicetak kertas baru nulis. Berarti itu wujud secara hay'ah wis wujud. Mergo kowe wis bayangno nanti ada tulisan yang berbunyi Alhamdulillahil qawil walid. Nah Allah kira-kira ngono lah meskipun itu laisa kami selidi seon tapi sebab bayangno dari awal hubungannya Allah ya kekasih sitok iku sing jenenge Muhammad. Tapi sebelum itu kan harus dibikin mukadimahnya. Bumine digawe, engko manggon dina ra tak kene bumi. Terus umat-umat sing bidol ngene iki digawe, kok piye nek sing nek nabi iso nyafaati nek ra gawe bulet-bulet terus kanggo apa syafaate? Kuwitin lah bulet-bulet. Iki kira-kira ngono wis pikir-pikir dhewe, pokoke ngono lah. Nek ora paham banget ten ora. Bengak-bengok nak mulu dan ra paham. Ya tapi mau wis ora paham ra bengak. Paling gak kan didelok Nabi ku ada wah semangat. Masalah ora paham terus ngomong mbek ngantuk maca kan wis ora paham ora semangat. Kan lumayan untuk nilai apa? Semangat. Jadi men takoki malaikat, penyanyi dangdut semangat. Kowe maca maulid kok gak semangat? Semangat ngawur. Takoki malaikat kan semangat. Nah, paling gak kan lumayan apa? Lumayan. Syukur-syukur ya semangat ya paham. Tapi kok ora tak dadi santri dadi kiai apa apa. Ya jadi jenis apa? Jadi eling-eling ya dalam semua ulumul Quran atau ulumul tafsir kok ada sitok. Nak Allah ngendikan, iku mesti ono fi nazaril aini. Nak gak ngono wong sak donya kafir kabeh. Lha ora kafir piye? Misale ki nyifati Allah ngene, alimul ghaibi zat sing mirsani barang ra ketok. Juga ghaibun binisbat ilaina apa ilallah? Ilaina. Di depan Allah enggak ada barang ghaib. Kok kandhane kok angel. Wani ngaji, kok ora tau ngaji do kecangkeman. Ya misalnya Allah bersifati alimul ghaibi zat sing pirsa barang ra ketok. Terus barang ra ketok binisbat ilallah ya kafir Allah kok muni ra ketok. Indawa ka ana barang ghaib. Indawa zahir kabeh, mar'iyun kabeh, ma'lumun kabeh. Tapi ana istilah bil ghaibi binisbat ilaina. Nak swarga neraka iku barang ghaib binisbat ilaina karena kita tidak melihat surga neraka. Tapi binisbat ilallah ya maujud, ma'lum, zahir. Mergo di depan Allah gak ana barang. Mane alladzina yu'minuna bil ghaibi ay binisbat
ilaina. Dong yo. Alhamdulillah ya pasanan tenan ya enggak angger. Paham berapa mau enggak angger. Niati nyenengno guru. Jadi wong muni paham kemungkinan loro. Nak paham tenan ya paham. Nak paham ganjaran nyenengno guru. Dosane bodoh li. Ora paham kok model. Nggih. Ya lho, pokok pengiran dhewe sing ngitung. Nak muni nggih nyenengno guru, tapi bodoh li. Nak muni durung paham ku jujur, tapi nyusano guru. Milan sih. Mending gawe wis nggih. Wong tak istighfar lah, gampang. Hubungan dengan Allah itu lebih gampang dibanding kowe, napa? Kau Allah itu dat sing apian, lan cara kaidah fikih iki atau urusan mbek pangeran timbang urusan Bani Adam. Kok hakku wa mabniun alal musamaha. Allah itu urusan mbek wong digawe gampang. Lah ini urusan mbek wong wah ribet, apa? Buakhil ribet. Kamane kowe kodok iku pangeran jali sepuro gampang. Nek nggo duwe kancamu dhisik akrab lah kok wis ora cocok. Eling. Ribet hak adami apa ribet. Ya dadi mulane cara wong saleh-saleh waktu urusan mbek pangeran timbang urusan mbek banyak. Mulane jare Sufyan Ats-Tsauri ana wong desa ditakoki. Wong desa iku sing madzhab Sufyan Ats-Tsauri kula termasuk pengagum Sufyan Ats-Tsauri. Ana wong desa takok kanjeng Nabi, ya Rasulullah, ben nak sing kula mati sing ngisap sinten? Kanjeng Nabi ono lugu. Allah. Baguslah kalau Allah. Terus wong mulai walai santai mulai. Terus diceluk kan Nabi. Betul rene nah. Kok iso muni bagus sih? Selama ini hubungan saya dengan Allah baik-baik saja. Pasti nanti ketika ngisap ya baik-baik saja. Lah anak sing ngisap polisi utawa raja bingung kula. Menungso ribet. Kanjeng Nabi akhirnya Fatih adalah Arab. Jebule pinter sebenarnya. Dari selama ini hubungan saya dengan Allah baik-baik saja. Allah ora tahu tak gaji, ora tahu tak kei duit, Allah ora tahu tak tulungi, justru selama ini nulungi aku. Jadi Allah selama ini hubungannya saya dengan saya baik-baik saja. Pasti nanti juga baik-baik saja. Iya. Jadi kan Nabi, ya Rasulullah, jiman aku mati sing ngisap sapa? Allah. Baguslah, mulai nih santai. Kanan setelah Nabi. Berdua, iya maksud itu. Selama ini Allah hubungan saya baik. Lalu ada majikan buat rewangi ke kerja, buat rewangi loyal kadang dipecat. Jajal kita ngewangi Allah apa? Selama ini kita ngewangi Allah. Melok noto aras. Ayo. Meloroan ketika Allah gawe aras kan yo. Ayo jajal kita tahu meloroan bangun langit kan yo. Terus kowe nentong agama yo ora, yo terdikai mangan, dikai ngombe, yo dikai khayal. Bayang de bos ayu, bayang no urip sakinah mawaddah rahmah. Wajar kamu kontribusinya apa coba? Kontribusi kamu terhadap apa? Enggak ada kan? Nak merusak iyo. Oh, boleh dipangan loh. Ya tak, malah ini bener Arabi mau. Bagus lah ya Rasulullah kalau yang ngisap Allah. Loh, bareng wis. Karena Nabi ku penasaran. Iya kalau itu ya ini. Maksudnya terang. Selama ini hubungan saya dengan Allah itu baik-baik. Pasti nanti juga baik-baik saja. Ya ikut notaya ada mazhabul Arabi ya, ada mazhab. Tapi semua ulama mengikuti mazhab itu. Termasuk Sufyan apa? Ats-Tsauri. Masyhur ngendikan Sufyan Ats-Tsauri. Wallahi saya tidak senang kalau yang hisab saya nanti orang tua saya. Kenapa? Wong tua aku kadang cek ngaudit aduk mengira, yakin ada. Wong tuamu narasi mangkel, pondok suwe-suwe jebule gak habis. Kadang cek mudah-mudah loh. Gunane apa tak pondok 6 tahun coba dadi ning ngene. Awak anak-anak mudah-mudah kowe. Lah kok awak mudah-mudah piye? Wong wis berton aku bakal tak habis. Jadi orang-orang mudah-mudah kan wis berton. Masuk ke 10 tahun ilmu moto kene tok. Kan wis berton. Tapi nak wong tuamu kan harus dikhayal loh. Mondok 6 tahun jadi khotib, wah munggah mimbar, terus laris pidato kan dikhayal. Jebule mulai menjaga kan. Terus ngono bangkrut to. Wah mesti mudat-mudat nyanyi mesti apa? Nyanyi. Dan Allah gak ngarah. Kenapa gak ngarah? Mereka kue gagal ya orang rugane Allah. Jadi santai wae Allah. Malah kowe goblok ya wis pancen tak tulis ngono to mesti sesuai rencana wae. Sekarang ada tiga pinter Allah yang agak kok, goblok juga agak santai lah, santai. Ya guys, saya senang kitab Allah tu kitab kamu. Kitab Allah, lewat malaikat atau langsung?
Sing tak kandhano, tak laporno. Ya dadi suwe sing syukur napa? Sing syukur suwe pangeran. Kala kan dari sapa wa ta'ala mukhon ing sumsum, nggih manane moh sumsum wa asman balung nggih wa adudan niku. Iki wadut. Ya wong Arab nak darani kene iki nopo? Adut apa? Kowe wong Arab nak darani kene iki zira, nek mulai mriki niku adut. Wa urukon lan pira-pira napa? Otot walahman daging, wajilkan kulit, wasaronan rambut. Wis iku lafal-lafal sing nggo nunjukno senenge ning pangeran. Dinas min kelan susunan mutalifin kang serah si mutaraki ben kang saling menyusun. Jadi gambarnya semua itu dibikin dengan susunan sedemikian rupa. Soalnya kabeh iku indah. Kabeh iku indah. Ya kira sembarang nak cara kiai nak mlepok iku jarene. Bayangno bisa liro matur muga nak udan piye ku. Jarang saling pun dalam bayangno. Piye bayangno nak iro matur. Wah, nak udan yo ono. Sing ambil bayangno ngono ya sop. Wong pengen ge macam iso iki wis didesain ben temur kok malah dibrani nang ngono kanan. Nganggur ribet. Memain sangin banyu dafikin kang dafik manane banyu mani bahasa Arab memain dafik sing metune ra iso langsung ya kruju kang metu apa mak mimpin istri antarane iko watarone antarane napa sulamnya punggung wataro iki lan tulang iga la ilaha illallah ta'ala karimud dat sing apian yes wa anane karim apian lomo jenenge karim bahasa to kang gelar sapa Allah li khalqi mari makhluk Allah bisa to karomihi ing gelaran-gelaran sifat lomane Allah wal mawarifi lan peparing Allah. Wis mau. Selama ini kowe kan gak tau ngewangi Allah gawe aras, gawe langit, tetep digawe dhuwit. Lah nek manusa gelem ngekeki kowe ngenteni kowe dipekerjakan. Bojomu seneng kowe ngenteni kowe nurut. Kowe sareng bojomu ngenteni nurut ribet tekan syarat. Napa? Wong tuamu yang ngono gayane ngrumat kowe, zaman suwe yo ngrumat kowe ribet. Wah, hubungan yo makhluk wis ribet. Tapi Allah karimun baca tali khalqihi bisa pakaromihi wal mawahib. Hubungannya selalu memberi. Yes. Wahwayut ini wala yut'am. Adanya ngasih makan, padahal Allah sendiri tidak butuh dikasih makan. Wah, hubungannya Allah dengan kita itu Allah memberi. Hubungannya kita apa? Menerima. Ngono syukur ora iso sang geblek-geblek wong ora iso syukur. Puluhan tahun jika Indonesia sejahtera, ngono musibah dilene musibah ini gak fair, apa? Gak fair. Tetap menikmati Allah akbar jauh lebih besar dan lebih banyak. Yang zilu turun sapa wa ta'ala fi kulli lailatin maring ing dalam saben-saben wengi sila sama dunya maring langit dunya wa yunadilan undang-undang sapa wa ta'ala hal mustaghfirin hal minta izin. Jadi bengi jam 2:30 jam 3 Allah turun. Sapa ge pengumuman, sapa sing gelem istighfar, sapa sing gelem tobat, mau terus ditinggal turu misal kipas angin. Tak nawang tenan. Hal min sore iki ngono apa ya rapi iki. Santai wae. La tadurruhu maksiatukum wala tanfa'uhu ta'atukum. Maksiat ya ora piye ge taat ya piye. Manjen Allah iku Al-Qayyum dat yang berdiri sen. Cuma dia nemene dikon istighfar malah tinggal ngoro, cek nemene. Tapi untungnya Allah Rahman, ini kok ya apa-apa. Ini masyhur anekdot yang Madura itu masyhur. Ana kiai, santrine udah biasa kodok subuh, padahal yo krungu adzan apa? Krungu adzan. Terus bareng kiai ini ning pondok dehem, santrine langsung salat kabeh. Kiai ini mau ngamuk. Kamu itu santri apa? Ketika Allah yang manggil enggak langsung bangun, ketika saya yang makhluk manggil langsung bangun. Harusnya ketika dipanggil Allah itu langsung. Tapi saya yang makhluk malah kamu takut. Kalau sama Allah biasa. Sebenarnya santri ini jawab jujur. Karena Allah lebih baik dibanding Pak ya. Ya santri ini jujur. Karena Allah lebih baik dibanding Pak ya. Nah untungnya santri pas ditanya ini. Pas kiai ini didolani kiai ini. Didolani master suhu nih. Terus dikandani kiai ini. Yo, nah itu bener santrimu. Oh, nah itu bener santrimu. Kami itu santri apa? Dipanggil Allah nggak langsung jumrega, nggak langsung bangun. Tapi nak aku singgung langsung bangun. Kenapa ya? Harusnya kamu lebih takut Allah ketimbang Pak Kiai. Jadi santri ini santai karena Allah lebih baik ketimbang Pak Kiai. Hebat. Cerita kau aja Madura. Ya Kiai Madura sang ini sok cerita. Terus dari untungnya Kiai ini mau pas ono suhune, jadi rawani ngomong santri. Oh, nah itu bener santrimu. Dari Kiai suhune. Itu santrimu itu soleh boyong salim.
ribet. Kita yang ngono. Urusan begiya itu ribet timbang urusan dari Allah Subhanahu wa taala. Allah itu apian. Gak ribet apa? Allah itu apian gak ribet. Karena Allah lebih baik ketimbang Pak Kiai. Dia kira mata itu. Nah, waktu Kiai bek kanjeng Nabi, wong lu gampang bek kanjeng Nabi. Kowe kok Kiai misalnya ngene. Pak Kiai saya sering dosa, apa dapat syafaat Nabi? Mesti ngamuk. Oh, ora mungkin. Misalnya kanjeng Nabi langsung, malah orang harapan. Karena kanjeng Nabi bil mukminina raufur rahim. Jadi tetap gampang urusan Nabi di bang Kiai. Yakin harus yakin. Cuma masalahnya kedaftar orang, dengan kelakuan ini kedaftar jadi umat itu orang. Jadi nggak didaftar, nono didaftar. Alhasil kita bentaba mahabbah yang Allah bin Nabi Rasul lewat moco hal-hal seperti ini. Ya, lewat moco hal-hal seperti ini. Fala ra'aital khuddam hal min talifi hajatin. Ana tawon sing golek hajat fauni la mongko ngeke ingsun sangka kata ana la yunilu napa ana la yunilu berhubung ingsun unilu napa unilu. Terus fa'in fa'li sabab. Nah, fa sabab termasuk iso nasabna fi'il mudhari. Jadi fa jawab itu termasuk iso nasabna fi'il mudhari. Mulane anala yunilu berhubung ingsun unilu. Berhubung nasab napa fa unila. Mengko ngekekno ingsun ing wong al-matalib ing sing digoleki. Kalau rakyat tamu kon lamun ningali sira al-khuddam ing pira-pira pelayan kiaman halis sing ngadeg alal akdam ngatasi pira-pira dramaan. Akeh wong saleh-saleh sing bengi-bengi ngadeg tenan salat wa jadu bidumu isawakit. Wis ngadeg posisi nangis. Jadi lomo mesti air matanya diberikan untuk nangisi dosane. Wal qoma bena nadim wa ta'ib wono sing nangisi dosane ora sing tobat wa khaifun li nafsi yu'atib. Ada yang menyalahkan dirinya sendiri yu'atibu modo. Wa abike minadzunubi ilaihi harib ono sing lari dari dosa. Sakjane wong saleh ngono iku, paham maksude ora terus turu ngisor kipas angin niku paham. Tapi nek niatum turu kipas angin nek mati rahmate Allah. Semoga disuwura pengenan. Muka-muka disepura pengiran. Gusti kula tak istirahat. Sebenarnya seorang terus mata ngopi. Jadi mereka tuh seneng ketika Gusti kula turu, tapi niatnya ben sesuk deres. Sebule tangi turu ngopi. Aduh, ngopi yo ngono ben deres semangat. Sebab bareng ngopi jagongane semangat. Aduh, ribet mung wong gak matir ini ribet kan. Lah menurut pengenan yo rapi iki, ya kok. Pengenan yo rapi. Lah wong tuamu sing bengak-bengok. Nah, pengiran juga santai lah, no? Selama ini kan baik-baik saja tuh. Nanti 6 tahun gitu dari bodoh ya santai. Wong tuamu sing geger, Bang. Karena tidak sebaik Allah. Napa? Wa hakul adami iku mabniun alal musyahah repot. Wa haqqu mabniun alal musamahah. Pengiran iku gampang. Enak bae urusan mbek pengiran enak. Mane kula niku seneng dhewean mbek pengiran soante. Roh manusa pusing. Pusing. Fala yazaluna mengko ora kisir-kisir sapa wangke istighfar ing dalem istighfar hatta yakufa sehingga dadi nyegah apa kafun nahar ya penyegahan keluarina duyul hoyahib ing akhire pira-pira kelalian hoyahib hoibah manane barang sing lali maksudnya mereka selalu istighfar sampai terhentikan oleh adanya siang wong bahasa faswae napa hatta yakufa kafun nahari duyul jama'i zailun ku akhirus mulane kados sarong ngenten iki sing ngisor jenenge zail napa mergo akhirus syai jenenge apa zail mulane bahasa Arab catatan kaki mudayyal napa mudayyal mergo di paling bawah napa di paling bawah jadi mereka mengakhiri istighfar karena sudah siang saya uduna mengko bali sapa wong akeh fakot fazu hale teman-teman untuk sapa akeh bila masuki kelan barang sing digoleki karena semalaman istighfar ketika pagi sudah mendapatkan apa yang dicari. Ya, misalnya si istighfar ya kasil di sepuro pangeran, sing kepengen tujuan ya kasil tujuannya disemadani pangeran. Mergo dekne donga di saat ijabah. Mergo dekne donga di saat ijabah yaiku idza baqiya sulusul lailil akhir. Wa adrakulan metu sapa ngakiri dal mahbub ing ridone dat sing disenengi. Walam ya utahadun nan ora bali sapa hadin kami wa khaibun iku wong sing tuna. Ndak seorang pun yang melakukan itu kemudian dia kembali dalam keadaan rugi. Mergo Allah ora bakal memberi kerugian pada orang yang seperti itu. La ilaha illallah. Muga barokah ngaji ono sing lakoni. Lakoni lho cung pisan-pisan. Terus orang misalnya orang bedino pisan-pisan paling gak iku tau nglakoni sebenarnya ketemu malaikat. Tahu nglakoni. Nanti ngawur dadi. Bendiro pisan tapi tahu lah. Nah, ada usaha ribet ya loh. Sang bisa no. Ngawon bisane berkoro kiri, mesti ra berkoro istighfar niate no.
Kere utange akeh terus eling pangeran. Asline ora niate eling gara-gara kasusnya akeh. Eling pangeran. Terus pangeran dilibatno. Asline ora tau eling pangeran. Barang utange akeh terus eling pangeran. Berarti ilinge krana utang ta krana Allah. Eling utang terus eling nek ana Allah dilibatno. Kelakuan kok ngono. Padahal ora melok duwe utang. Ribet. Ben rapi ra bayu rapi terus donga Allah dilibatno. Ya Allah, istajib doa. Malaikat kabeh di Fatihah nggo apa? Wasilah dari malaikat. Aku ora ben rapi sampe kowe. Mulane eling pangeran se dalam keadaan tidak butuh eling pangeran se. Pancen ijazah Nabi asine ngono. Jonggo kowe eling pangeran se dalam keadaan ra butuh. Engko nak pas ke butuh Allah eling kowe. Iki ora tau eling Allah. Pas butuh lagi. Eling ngono kon mandi biledul terus. Ribet musuh kowe ribet. La ilaha illallah subhanahu wa ta'ala. Mongko mau suci Allah taala. Kelawan mau suci Allah taala. Jadi subhana iku masdar sing fa'il napa amile dibuang usabbihu subhanallah. Mulane subhanallah langsung nasab napa? Fa subhanahu wa ta'ala suci Allah taala min malikin rupane raja utawa apane status kerajaan Allah iku raja sing aja kang mujudna sapa Allah nurun nabi nure nabine Allah rupane Muhammadin sallallahu alaihi wasallam min nurihi sanging nure Allah. Qabla ayahlu kal jenenge gawe sapa Allah adama ing Adam minatini sanging lemah sifate Adam. Jadi minati ini buatan ta'aluk tentang kanjeng Nabi Muhammad. Lalu kita tembuti Adam. Mereka nak materi Nabi saking nur. Paham ya? Nak materi Adam minatin. Sing Adam mau minati ini saking tanah Allah ziki kang lengket. Kalau ini tanah liat itu sing lengket. Ya mesti itu kayak manusia kok pasir ya ribet tuh. Ya misalnya kau materi ini kok pasir turu ceplok pecah kabeh. Jadi materi itu kok tanah sing apa? Liat. Mengenai nak tiba itu ya ucap utah. Kok pasir hancur kabeh. Mengenai wa arodolan nentokno sapa nabi. Arodo mempertontonkan sapa nabi. Mempertontonkan sapa Allah. Wa arodolan ngetokno sapa Allah. Fakhrohu ing keunggulannya kanjeng Nabi alal asya. Kelebihannya Nabi ditunjukkan bahwa Nabi Muhammad itu unggul di atas semua hal. Wa qala lan dawuh sapa wa taala ning nure Muhammad hadza utawi iki sayyidul anbiya iku dadi ketuane pira-pira para nabi wa ajalul asfiya lan dadi mulya-mulyane wong pilihan wa akramul habaib lan mulya-mulyane wong sing disayang Allah Subhanahu. Pokoke wae eling-elinge analogi kula. Misalnya saya mau cerita tentang Sunan Bonang. Mau ndak mau kan cerita. Misalnya saya mau bikin buku tentang Sunan, mau ndak mau kan saya harus cerita Jumadil Kubro datang ke Majapahit. Jumadil Kubro, terus dakwah di Mojokerto, punya anak Ibrahim Asmoro Kondi, terus punya anak Sunan Ampel, terus lagi cerita Sunan Bonang. Padahal min awalil amri saya tidak punya kepentingan batas Jumadil Kubro, misalnya seperti ini. Sama seperti orang cerita Pak Karno heroiknya, tentu kan harus cerita Indonesia dijajah, datang Belanda, gini-gini. Hari Pak Karno bikin PNI, bikin ini. Sebenarnya saya tidak punya kepentingan cerita orang Belanda, tapi mau tidak mau kan kalau skenario besar ini memulainya dari kira-kira seperti itu. Artinya sing dilihat Allah itu Nur Muhammad. Mau tidak mau kan Nur ini nanti jadi orang dan harus hidup di bumi. Dibikinlah bumi itu. Paham ya? Paham ya? Jadi tetap bumi ini wujud secara fisik qoblan Nabi, tapi hakikatnya wujudat bin Nabi dibuat karena Nabi. Ya kira-kira gitu logikanya. Mohon kula waca sak sini. Nah, lalu Nur itu siapa? Ya, Nur itu siapa? Ini disebutkan gila Adam. Jadi kalau nanti dimaknani utuh kalian Mbah Mun. Kalau ngaji berjanji kan dibak gini. Karena Mbah Mun bacanya juga agak lengkap. Memang beberapa kali dimaknani. Alhamdulillah niki kalau insyaallah kepengen mugi malam 14 niku khatam. Misalnya maca kula ra khatam ya mau macane sampean khatam bunga soe iklan apa? Iklan. Kila cendawono salaman ya. Nur itu lalu siapa? Kila cendawono pengene. Jadi Allah ada dialog. Apa? Kan sebetulnya ketika Allah bikin Nur Muhammad itu beberapa malaikat itu iskal itu janggal. Makanya ada sesi pertanyaan dirandikan ini dunia jurnalistik itu kayak ada sesi apa pertanyaannya ini analogi. Tapi ya tetap Allah laisa kamislihi syai'un. Ketika Allah memaklumatkan ada nur sing luar biasa. Kila den ucapno pengene. Huwa Adam ini pakai tanda tanya. Huwa Adam. Jadi malaikat itu nggih gamane ngaten lah. Malaikat sing bagian panitia penciptaan langit dan bumi itu kan roh bocoran wong dene panitia napa?
Jadi malaikat ya perso. Skenario Tuhan itu ada Adam, ada Ibrahim, ada Musa, ada Isa. Termasuk malaikat ya perso untuk akhir zaman ono santri ngaji, terus pindah turu, sangka omah pindah ning pondok, mondok di bangkon ngarit, semua macam perso kabeh. Ya ono sing mondok ben alim, ono sing mondok ben dadi mubalek, ono sing mondok ben jaduk, itu perso kabeh. Ono ara kasil jaduk ya berpura-pura jaduk, rambutnya gondrong, itu perso kabeh. Perso kabeh. Lah aku kon larang ya ora iso, nek mate ngono barno. Nah dhisik Gus Maksum niku gondrong mergo jaduk. Nah saiki bendarane jaduk. Gondrong. Dhisik ana wong gondrong dimitosno dipotong gak kena. Paham nggih? Nah saiki ana wong gondrong dimitosno ora kober. Jadi itu rugi ya jenenge rugi karena cara pandang orang beda. Aku celing nggih cilik kula ana wong jaduk iku terkenale rambute ora tetes dipotong. Akhire kaya aduh dhisik mitose ngono aduse budak syukur ben jaduk ya iki yo ora pancen males rugi wae niru-niru wong dhisik rugi ame ora terusno. Jadi sebetulnya malaikat itu tahu, makanya ketika ada nur yang dibangga-banggakan Allah itu malaikat takok, ya Allah apa itu Adam, karena malaikat tahu suatu saat ini ada orang bernama Adam Ibrahim, makanya pertanyaannya sudah menyebut. Iku makane iki banyak kata sing mahdzuf ya, banyak kata sing apa? Mahdzuf. Dadi kila den dawuhno makane dipertanyakan, "Huwa Adam, apakah nur itu Adam?" Huwa Adam. Kula paket tenan ya, mergi kula riyen ngaji kalian Mbah Mun ki bab niki. Ya tapi ki kalian jagungan santai rilek. Sekolah dawuh sapa Allah? Adamu ta Nabi Adam bihi sebab Nur Muhammad. Oh, salah rujuk lho. Adamu kala jawab sapa Allah. Adamu te Adam bihi sebab Nur Muhammad iku unilu. Ngekei ingsun hu ing Adam a'lal maratibi ing dhuwur-dhuwure derajat. Ora Adam. Adam dhewe nanti mulya ngono dadi nabi yo karo kaya Nur iku. Jawabe pangeran, ora yo Adam. Kila didhawuhna huwa nuhun apakah Nur itu no? Kala jawab sapa Allah. Nuhun utai Nabi Nuh di sebab Nur Muhammad iku yanju selamat sapa Nuh minal ghorofi sanging tenggelam wayah liku lan rusak sapa man wong khalafa kang nentang sapa man hu ing Nuh cek sing nentang minal ahli cek keluarga wal aqrab lan kerabat sing masyhur ya Kanan mbek bojone napa Kanan mbek bojone. Dadi sing takok iki bali lho malaikat men takok nah mboten Adam napa Nuh ora Nuh dhewe wis selamat ya mergo Nur Muhammad. Paham. Nah, betul itu Ibrahim, sing takok brengkel saja takut. Paham, dadi wong brengkel iki wong takok sekolahane kuno, macam malaikat satu takok brengkel. Mbok ora usah takok, langsung takok. Niku sinten lho Gusti Allah. Ora dene lebah-lebah sewa. Kono malaikat ribet, malaikat itu kadang ribet. Malaikat yo masuk, kadang yo piye pengetahuane kadang yo piye ora pas. Wis ngomong joko kualat nek wis. Lha kok Gusti, lawal dia tebak-tebakan. Nur ini belum dimaklumatkan namanya siapa. Pokoknya rupa nur yang spesial. Ala satil arsi. Karena nur itu sudah kelihatan di sisi aras. Ini soko-sokonya aras. Ya, akhirnya malaikat kan penasaran. Gusti, nur itu sinten. Nah, takut sinten tolak nabi. Oh, gak nebak. Napa niku Adam Gusti. Gak, Adam itu baru kayak nur itu iso mulya. Nah, ngoten nak nur. Ora, nur dhewe selamat baru kayak nur itu. Ya, rung dijawab nak jenenge Nur Muhammad. Nah, waktu Ibrahim, Ibrahim. Boleh takut sing sopan, itu sinten lho. Ora menebal lho. Ribet malaikat. Ya, ribet. Sebenarnya golekane malaikat sing pokak takut. Pokak takut sopo. Aku rawani golek iki ketemu karena akhirnya tuntas. Nah ulama dikaiha, dari ulama sebenarnya itu nabi untuk swarga, pengiran dikaiha, kon mlaku sih, apa? Kon mlaku sih. Demikian aku ada rencana boleh ikut, ribet. Kila dan takokno apa ngene, huwa Ibrahim, namboten Nuh, pertama Adam ya, namboten Adam, mboten Nuh, berarti niku Ibrahim. Ola dawuh sapa ora ya ora Ibrahim, Ibrahim bi sebab Nur, ya maksudnya Nur Muhammad, tapi pasti kurang dijawab Muhammad. Berarti rujuk bihi kawan Nur iku takumu dadi jumeneng atau dadi eksis apa hujjah Ibrahim ala ubadil asnam ing atase para penyembah berhala wal kawakib lan para penyembah bintang. Ora ya ora Ibrahim. Aku sik eling mbamen antangno ngeten. Ora ya ora Ibrahim. Ibrahim dhewe iso pinter ngono ngalahno debat ambek Namrud ya baru kaya Nur iku.
Cek bantai, kila wa Musa, nama tuh nggak Musa. Jadi, malaikat ngono ngono, dene mesti ora usah ngono. Mun Gusti niku sinten mun. Ora gelem takok dene mau menggurui sithik lho maksudnya dene kan. Wah, berarti Musa Gusti kalau jadi dene. Seri. Napa? Sekolah jauh sapa Allah Musa aku ya anak Musa dulure. Mesti cek keluarga walakin hada tapi niki habibun sing tak kasih wa Musa kalimu wa mukhad. Ya anak Musa termasuk member tapi ku dulure gak Musa. Musa iki habib banget tak senengi nak Musa kalimu wa mukhad. Musa wis biasa tak omongi langsung, gak ngendikani langsung. Cek belan kila wa Isa. Nah wonten Isa. Saya ngene jelas ono kowe ka ono terus gak mungkin mlebu. Gak mungkin. Kila wa Isa qala dawu sapa wa Isa te Isa yubasyiru. Sing ngekeki berita gembira sapa Isa bilan Nur Muhammad. Wa wa ta'ala nur iki bene dene buatihi ning ngarepe kenabiane Isa kal hajib kaya dene hajib kaya dene alif. Lah itu pas Isa itu saat pengiran ngendikan Isa, yora Isa, tapi Isa yang memaklumatkan kalau ada nur itu setelah dia. Paham ya? Jadi kita mirip bahwa bene dene buatihi kal hajib. Isa adalah nabi yang akan memaklumatkan pengumuman akan adanya nabi akhir zaman. Maka dengan Isa dekat sekali ibarat ikep ambek wong. Ya iku jenenge apa? Wong basyirom bi rasuli ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Lagi lagi jujur kila faman mongko te sinten hadzal habib te wong sing jenengan seneng ini al-karim alladzi albasta kang maringi jenengan khullatal waqar ing pakaian hiasan keanggungan wa tawajjata lan ngekeki kuluk panjenengan tawajjah maknane gawe mahkota lho. Ing iki lan nur ditijani mahabah lan mahkota kewibawaan wal iftikharan kebanggaan. Sinten nak ngoten niku? Tiang niku sinten? Nur niku sinten? Wa nasarta lan gelar panjenengan ala rosi ala soid ing pira-pira simbol kehormatan. Semana asoba yo ikatan kehormatan. Mun Gusti mun nyerah nih, nur niku sinten yang jenengan begitu spesialkan sampai engkau beri mahkota, sampai engkau bangga-banggakan. Mun niku sinten wis mboten nebak nih, mboten nebak. Akhirnya kala dawuh sapa wa huwa tenuru nabi niku nabi istakhratu kang milih ingsun ing nabi min wa'im wali sangka turunan wa'im bin oleh lan nabi ku ya mutu kamudut sapa abuhu abae nabi wa umulan ibune nabi wa yaqulu lan rumat ing nabi sapa jadduhu mbae nabi suma amuhu mongko nuli pamane nabi asyaqiqu abu talib paman kandung. Akhirnya Allah jawab ora iku ora kabeh sing dadi nur mau jenenge nabi sing sangka turunan wa'im bin oleh manet iku mbae nabi. Terus sejarah ya nabi abae kabundut ibuke kabundut terus di rumah. Nah, bareng bae kabundut di rumah. Kamane. Terus di umat koyo kowe sing arep-arep syafaate. Dan nanti terus nabi. Di umat sing ra jelas ngene iki sing arep-arep syafaate. Kon tak citra gelem, kon ki amul ora gelem, tapi tetep arep-arep syafaat. Alhamdulillah cek percaya syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi ya bener sithik wae. Bener nemen-nemen ya ora bakat sesuai aja. Ya jadi iki cerita niki sanad jadi lepas dari banyak Islam modern, Islam kota biasanya kadang-kadang enggak mau menerima konsep Nur Muhammad. Mergo deloke ning alam zahir nak kanjeng Nabi iku duwe bapak, duwe mbah. Oke, kita sepakat secara zahir kanjeng Nabi duwe bapak, duwe mbah, duwe buyut. Iku jenenge zahire napa? Tapi Nabi hakikate Sayyidul Awwalin wal Akhirin karena Nabi itu ada sebelum itu semua. Amlane ono barang binazuril aini, ono dari hakikat. Ya contoh paling gampang, kowe ngarang buku cerita tentang Soekarno misalnya atau cerita tentang Sunan Bonang. Ya atau mengarang buku cerita tentang Mbah Mun. Tujuanmu tentang Mbah Mun. Mau tidak mau kan harus menyebut Mbah Zubair, menyebut Mbah Karim, menyebut masa kecilnya Mbah Mun. Meskipun nanti ujung-ujungnya buku semuanya didesain untuk Mbah Mun. Podo, alam raya ini didesain untuk kanjeng Nabi. Laula kama khalaqtul aswad. Andai kan tidak ada kamu, Muhammad tidak menciptakan alam raya. Tapi mau tidak mau kan Nabi bangun di bumi kan. Akhirnya Allah di bumi sih. Tapi tetap Nabi mahallun al-dhurillah. Sing jadi pertimbangan utama. Nah, itu benarnya ono ilmu dohir, ono ilmu hakikat. Yes, itu gunanya pasanan itu. Tapi sing nerangno cukup untuk bolet mesti bulan ya. Jadi kena makom wong tuwa ora melok nerangno, engko dadi ribet ilmune rusak. Wis wae sementara rong paham tenan wis pokoke Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aku gak yakin ki iso nerangno seperti yang saya maksud. Proses kabeh apa? Proses. Nah, lain arep nerangno tenanan wis pokoke mau ono ngaji keterangan iku ono Nur Muhammad. Lha yo ku piye? Gila wa adam. Malah kesane alim bahasa Arab ya,
Maksudnya pius mana nih dhewe pokoke ngono. Kila wa Adam. Nah jadi huwa Adam huwa Adam karena ini bentuk pertama. Sama sih ingat saya pernah ngaji Mbah memang gitu. Huwa Adam huwa Adam. Ayo tunggu gila huwa Adam. Gantian. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Qila huwa Adam qala Adam. Qila huwa Adam terus wakaf sekolah. Qila huwa Adam qala Adam bihi uniluhu a'la al-maratib. Qila huwa Nuh qala Nuh bihi antu min al-gharq wa yahliku man khalafahu min al-ahli wal aqarib. Jadi sana nggih mau diwakafno satu-satu. Qila huwa Adam. Kok ile iku asail apa? Kok ile niku asail penanya terus qala niku mujawib dalam hal ini Allah Subhanahu wa taala. Makanya bacanya ben ketok paham. Paling kae ibu paham ya. Wae macane qila huwa Adam wakaf napa? Terus qala ben keren napa? Qila huwa Ibrahim qala Ibrahim bihi taqumu hujjatuhu ala ubadil asnami wal kawakib. قيل هو موسى قال موسى أخوه ولكن هذا حبيب وموسى كليم ومخاطب قيل هو عيسى قال عيسى يبشر به وهو بين يدي نبوته كالحاجب قيل فمن هذا الحبيب الكريم الذي ألبسه خلة الوقار وتوجته بتيجان المهابة والافتخار فنشرت على رأسه العصائب قال هو نبي استخرته من لؤي بن غالب يموت أبوه وأمه وينقله جده ثم أمه الشقيق أبو طالب اللهم هذا الإنجيل أيضا في النبي اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم إننا نرسل بما رجعتم يا أكرم الخلق ما نقول إننا نرسل بما رجعتم يا أكرم الخلق ما نقول كل رجعنا لكل خير فسامع الفرق والأصول كل رجعنا لكل خير فسامع الفرق والأصول اللهم صل على محمد